Sanggar Pamujan banting raga mesuh ing budi. Aku ngurangi mangan, aku ngurangi ngombe. Lah nggih ngoten niku karepe napa? Wis dimasake enak-enak ya ora njang dipangan. Jenengan iku. Mergo aku lagi tirakat. Aku nyuwun ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala sepisan bisa ndemak kuwi tentrem ayem gadya negara kang gagatun toyi batun barokun gopur negara kang tansah antuk pangapura dening Gusti Allah taala loro bisa kabeh siswa lan murid kang nyecep kawruh ana ing Semarang bisa langgeng bisa tumangkar nganti tuwa ing besuke bisa Semarang kuwi kanggo ngeyup anak putungi Dadi kuwi karep niku ngoten. Lah kula nek sampean kandha ngoten niku kula ya ora wani munggah ning Sanggar Pamujan ngeten iki lho Kakang. Nek bareng sakniki ngerti jebul karepe sampean kaya ngoten niku bener. damlo saka kuwi ya Lik. Liyane kowe dhewe ya krungu. Kowe ya weruh. Nalika Guru Agung Syekh Siti Jenar kadhep dening kabeh para murid lan siswa ana utusan saka Demak Nggih. kang ngendika menawa Guru Agung Syekh Siti Jenar kuwi katimbalan ngersa dalem Kanjeng Sultan tenggono ana ing Kasultanan Demak. Nah, mula saka kuwi nggonku ndedonga muga-muga wae ora ana wahanan apa-apa bisa kundure Rama Sunan Syekh Siti Jenar kuwi slamet ora nemoni memolo apa wae ana tengahing dalan. Ngoten lho Kakang. Kula nggih njaluk pangapura. Dene kula niki langsang wani jubarke panjenengan anggota Persumenti. Kula boten ngerti saestu nek sampean kuwi karepe kaya ngono. Karepe ngoten ora mesti wani lho. Sampeyan kurang iki lho Kakang. Waalaikumsalam. Sekabeh murid lan siswa padha nglumpuk kena gene kowe sakatrine munggah ana ing Sanggar Pamujan nyuwun pangapunten nyuwun pangapunten langkung rumiyin nggih awit jalaran murid siswa menika boten kuwawa manah kula wis ora sabar. Mongko rikala semanten panjenengan sampunake dawuh perintah yen ana dina kang becik panjenengan nglumpukake. Nah, niki perkawis nglumpuk niku ndadekake kawigaten kula sak kanca. dadi perkara kuwi Nggih, mergo kowe ngenteni rembuku aku bakal nglumpukake kabeh siswa lan murid ana ing Semarang. panjenengan ora lenggah ning pendopo, kula nunggu niku nggih pun suwe. Ngaten. Ngono bisa. Nggih. Apa memang ngono? Leres napa ingkang dados aturipun Kakang Bisawa Kiyaine? Awit menapa ngantos kula minggah wonten ing Sanggar Pamujan ngadhep ngersanipun Kiyaine Kilontang. Estunipun wonten kawigatosan Kiyaine Menika.
Dene apa mriki antaraning aku lan kowe apa bisa dirungokake keluarga utawa kabeh murid lan siswa ana ing Semarang. Sedaya keluarga lan murid wonten ing Semarang ugi saged nderek mirengaken kiyaine. Oh, dadi iso dadi paseksen. Leres. Nalika kowe kandha karo aku ana ing Sanggar Pamujan. Leres kiyaine. Apa? Kula niku badhe nyocokaken kabar. Estunipun kiyaine menika sampun pireng nampa dereng kiyaine. Perkara apa to Bisana? Kiyaine amargi kabar ingkang kula tampi saking Mbok Bakul Sinambiwara yen Guru Agung Syekh Siti Jenar wedal samenika pedha wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Nalika Guru Agung Syekh Siti Jenar ninggalake ana ing Kendhasawa padha dipamiti merga netepi wajib katimbalan ngersa dalem Kanjeng Sultan ana ing Demak. Pamitipun ngaten. Pamitipun Bener, Kang. Maka jak sarasya ngrembug ngenani Kasultanan Demak. Kula ngertos kiyaine. Nanging panjenengan kedah emut. Napa ingkang dados pangandikanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar? Kiyambakipun titip peling. Lontang lan kowe Bisana lan kowe Bisawa. Besok kalamuntuk wis 40 dina anggonku suwanane Kasultanan Bintoro Demak. Yen aku ora bali ana ing Lemah Bang, kuwi ateges aku wis mati lho, Pak. Nopo elok. Yo malah eling to kowe kuwi. Nggih, Guru kaya ngono kuwi. Bisana nggih kula. tenane aku ora lali. Aku isih eling. Nanging pancen kabeh mau dak sidhem. Bisa sing ngerti keluarga murid antarane Bisawa, Bisana kowe. Aja nganti kabeh murid ana Kendhasawa nang Lemah Bang. Kowe keprungu merga apa? Yen nganti kabeh padha krungu. Ya yen to kabar pinyata. Nanging yen ora sing gak semlangake urung tanggungo ndadekake dedah bentang sirah antarane kadang lan kadang sedulur lan sedulur. Kiyaine Sono boten namung menika lho. Malah para wali wonten ing Kasultanan Bintoro Demak kae padha marak-marakake. Jarene sedane Guru Agung Syekh Siti Jenar dados asu belang yungyang. asu lan monggo. Sak menika wonten panjenenganipun kiyaine Lontang. aku bodho pinterake. Aku cilik digedhekake dening Rama Guru Agung Syekh Siti Jenar. Yen cetha ana kabar sing kaya mangkono, apa aku cukup meneng? Kula ngerti, nek sampean ku jenenge murid. Nek ta guru kaya ngoten kuwi mesine ora trima ning sampean kanthi sing sabar. Aja kesusu, aja keprungsu ngoten lho, Kakang. Ngoten niku dirembuk kae kabeh murid-murid iki tenan apa ora mung kaya ngono kuwi mature karo. Kula nggih boten ngertos. Bisa. Niku namung kabar kiyaine. Wis ora sabar. Sing krungu apa ngomongake Bisana? Apa kowe krungu menapa kowe? Kiyaine sak deringipun kula matur
bekti kula katur wonten ngersanipun Kyaine Luntang. Pancen leres iki dipun aturaken kalian kakang-kakang kula menika Kyai. Awit ngaten rikala semanten Kyaine Guru Syekh Siti Jenar menika dipun nanggep kalian tiang-tiang ing Demak Bintara menawi Guru Syekh Siti Jenar menika mbalela wonten ing Demak Bintara. Pramila saking menika menawi pejahipun dipun renah kalian tiang ten ing Demak Bintara kalian dipun kabaraken kados mekaten menika leres aturipun kakang-kakang kula menika Kyai. Yen mung perkara sedane jeneng menungsa urip ana ing alam donya kuwi maune ora ana dadi ana bali ora ana nanging sing ora tenang lalar sing gawe larane atiku kena kene sedane Guru Syekh Siti Jenar kuwi dadi asu belang nyunyang kuwi jenenge ngiwakake kuwi jenenge nyepelake ora ngomongake Guru Syekh Jenar. Aku minangka murid, aku minangka anak murid lan siswa ana Kendasawa. Nah, rasa kuwi bisa wae. Nggih, bisa ana. Di Kyaine. Bisi ana laku. Warta iki bakal tak nyatakake ora kasul tangan kamu. Munggah wonten Kasultanan Bintara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak nyatakake bener apa ora kabar sing gak tampa ana ing Kendasawa. Mula saka kuwi aku kepengin sesuci. Oh, ngaten. Sawisna kubur ampe aja nganti ana sing kecicir, aja nganti ana sing durang. Nggih, nggih Kakang, kula tak nyepake nggih. Jalur lorone aku. Katentremaning prajaning Demak ana ing papan kene ana tamu sangka ing Kendasawa. yen iki ya nuwun sewu. Ing ngajekke tamu niku. Kula yo matur nuwun. Dene panjenengan ngendika sing ana awak dhewe iki njur dianggep tamu. Kakang Bisawa lan Bisana. Enjih kula Gusti Patih. Ya gene ora aku ngajekke marang tamu nggonmu teka ing leladan Demak Bintara tak anggap kowe kuwi tamu. Jalaran leladan kene iki wewengkon ing Demak Bintara sing duweni panguwasa kuwi Kanjeng Sultan Patah. Lah ana ing papan kene aku minangka wakil sangka ngersa dalem Kanjeng Sultan Patah kang supaya jaga-jaga gek ing mangkoning ana payu-payu sangka Patmancanegara sing
sekiraning arep gawe ringkewe kawibawan ana ing Demak Bintara. Cetane pancen wis siaga. Mula ora perlu pedhe ngaling-aling. Ora perlu diselaki. Lho kok wae. Wong Demak kuwi mau mung akal-akalan. Cocok. Kakang nuwun sewu. Bisawa. Napa to sebabipun kula ngomong wong Demak iki jebul pinter nggone golek ukara mung arep akal-akalan milik menang dhewe. Kang Bisawa. Ya gene Kakang Bisawa nggone tekono ing ladan Demak malah ngandhakake yen wong Demak kae mung bisa-bisa mung akal-akalan golek menange dhewe. Lah niki mongko jroning nggonmu kandhana ing papan kene aku urung bisa nampa. Apa to sebabe kowe ngandhake sing kaya ngono kuwi? Mongko aku wis kewajiban wis jamak lumrahe yen aku kudu jaga katentreman. Gusti Patih. Bisana ngantos kula ngancake siku kula wonten ing tepes piringe Kasultanan Bintara Demak. Estunipun kula badhe minggah wonten ing pendopo Kasultanan Bintara Demak. Kowe kepengin munggah ana ing Bintara. Leres Gusti Patih. Sangka pepitunganku ing metu dina iki panjenengane Kanjeng Sultan Patah kuwi wis paring dawuh marang aku jroning 40 dina ana ing Demak ora ngeparengake tamu sing bakal munggah ana ing Demak. Malah saya-saya cetha wong ing Krendasawa lan Semarang wis padha ngumpul arep munggah ana ing Demak Bintara. Yen pancen ana bab sing bakal mbok aturake ana ngersa dalem Kanjeng Sultan, coba kowe matur ana ing pengarepanku ing mangkone bakal tak unjukake ngersa dalem. Oh, kados ngaten. Gusti Patih Wonosalam. Estunipun kula badhe nyocokaken kabar. Amargi kabar ingkang kula tampi dumugi wonten ing Semarang. Jarene Guru Agung Syekh Siti Jenar niku sedo wonten ing Kasultanan Bintara Demak niku leres menapa mboten? Bab perkara patining gurumu Agung Syekh Siti Jenar. Boten lepat. Kuwi pancen bener. Leres. Kuwi bener. Yen Siti Jenar kuwi mati ana ing Demak. Nanging bab patining Syekh Siti Jenar kuwi dudu perkaraku lan aku ora ngerti. Yen pancen kowe kepengin ngerti, kuwi ora perkaraku ning perkarane wong Patih sing nggo dhuwur. Umpami panjenengan boten ngertos perkawis menika, panjenengan kula aturi sumingkir. Kula tak minggah wonten pendopo Kasultanan Bintara Demak. nek kira-kira sampean ora ngerti sampean semingkir kula ngadep Sultan. Sampeyan sawa bisana kados pundi? Tembungmu sing pungkasan kaya-kaya nyangklak. Yo gene ana ing papan kene sing tanggung jawab katentreman kuwi Patih Wonosalam Sakranda. Yen kowe nyingkirke karo aku padha karo kowe ngilani dadane prajurit ana ing Demak Bintara. Yen perlu yen ketekamu ana ing Demak Bintara kowe sing ajala. Kowe bakal tak singkirke saka papan.